saning rat guna wekasaning kang loro bawaning kang sinunggati. Mung karewani apa ora Raden Pandhu? Yen ngono ki sanak. Sejatine aku ora bakal ngudanani apa sing dadi pamutrahmu. Yen ngono kowe satra jringgete wedi mati. Kowe mangar-mangar dadi jugar, merga wedi yen gagar. Kowe miris dadi maros merga wedi weruh muncrate mas. Ya ngono apa piye? Yen pancen karepmu kaya ngono Jogeta tak kendhangi Raden. Narasoma kowe rumangsa kalah. Ora watake satria kok kalah. Nyatane mundur sejangkah. Kuat nampani Cendra Birawa tak meguru 20 taun. Kendara Kakang Semar kok melu-melu. Mungsuhe Ndara nika jenenge Raden Narasoma. Matek dayane aji Cendra Birawa sampean daring priksa. Kepiye Kakang? Cendra Birawa niku wujude buta bajang. Kula mung weling. Buta niku nek dipateni siji, tukule dadi papat. Dipateni loro, tukule dadi 8. Danguning dangu saya kathah. Donya niki jagat niki kebegan buta bajang. Banjur carane kepiye Kakang Semar? Caranipun le perang niku sampean ora kena males. Mung pasrah sumarah, sumendhe tinagdir narima panduming Kang Maha Kuwasa. Jroning sampean mendel matek dayane mantram sakti. Teguh Rahayu Wiyana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Rahayu Wiyana slamet saka kersaning Gusti. Nek mantram ki aja dawa-dawa. Sing cendak-cendak aja banter-banter. Teguh Rahayu Wiyana slamet slamet saka kersaning Gusti. Apal
Ndara pun apal. Wis Kadang Semar. Nggih, pun monggo. Nek pun apal nggih ndang maju mriku syaratnya ampun males. Buta bajang pirang-pirang maju sampean mung kari matek mantram sakti. Doli Bagong ala wis apal rasa demimil bola-bali ming Teguh Rahayu. Rahayu ngejak Teguh nang omahe Wiyana. Wiyana saka kersaning Teguh. Ah sapa? Ngomong mantra kaya kok bulan-baleni wae. Pokoke anggere diwatek ketemu setan iso mateni setan. Teguh Rahayu. Rahayu karo Wiyana. Wiyana ning gone slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Rahayu. Rahayu ning gone Wiyana. Wiyana slamet kersane Teguh. Hai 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 hai. Hai hai. Ora mandi. Teguh Rahayu Wiyana slamet saka kersane Gusti. Mandi Gong. Teguh Rahayu Wiyana slamet sakane Gusti. Teguh Rahayu ngejak Teguh slamet saka kersane Rahayu slamet Teguh slamet mumet Teguh Wiyana ning gone Rahayu. Teguh Rahayu slamet saka kersane Teguh. Teguh Rahayu slamet Wiyana ning gone Rahayu. Waduh, ora mandi. Raden. Rening inggih namung panjenengan Raden Pandhu ingkang saged nampi dayanipun Aji Cendra Birawa kula rumaos kawon. Kula teluk dhateng panjenengan Raden. Ayo margake wateken jaya kawijayan. Mboten damar mancung cinupet. Inggih lumantar lampan menika mboten namung sekarang kedaton pundi ingkang badhe kula pasrahaken kalebet Kadang kula Taruna. Kadang kula Taruna Yayi Dewi Madrim. Yayi Madrim kalian Yayi Kunti Talibrata badhe kula pasrahaken Raden Pandhu. Kowe Madrim kula wonten dawuh Raden. Kowe dadi putri boyongan tak kanthi bali ana ing Ngastina. Raden Pandhu kula titip kamuktenipun Kadang kula Taruna Yayi Madrim kaliyan Yayi Kunti. Mugi-mugi lumantar Raden Pandhu satriya kusumaning bangsa ingkang watakipun utama saged ngayomi, saged mitulungi dhateng Yayi Madrim kaliyan Yayi Kunti.
sira mangungkung kandhuan limang lelena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Gautama Nada kula wonten dawuh nggonku nglakoni tapa brata mapan otopining Bengawan Bagiratir ya Bengawan Swilu Gangga kae kok ana cahya gumana ana cahya nanging mapan ana jroning Bengawan ya jroning Talaga coba tak cemplungane barang sing mawa cahya kae apa Nada Nada entuk gawe pun kakang nyemplung dasaring talaga ana wujud cahya ilange cahya jebul ing kono Kendhaga menawi ngaten do kakang selambuten srantara sing manah kula Kendhaga nyuwun dipun bikak Kendhaga dipun bikak tak buka ing sini apa Nada Nada melek mripatmu iki apa Nada batu-batu naik Kendhaga tak buka ing sining jabang bayi gliwu-gliwu kaya golek kencana. Menika yoganipun sinten Kakang? Lah yen upama pun Kakang priksa ora kok tak wenehi ngerti. Ning muga-muga bayi iki mau dudu dumadining lanang lan wadon sing padha sanggama utawa zina. Merga kuwi dadi laranganing agama. Lajeng dipun namekaken sinten jabang bayi menika? Nada bayi iki nganggo sangsangan utawa nganggo kalung kalung kuwi ana wujud tenger jenenge bayi iki mau Suryatmaja Basukarna Bismantaka Arkapura ya Raden Karna yen ngono iki jenenge Karna Nada itu jagat Bathara anakku jar Suryatmaja Karna ngandel apa ora gegaran wong temen mesti bakal tinemu wong urip ku nek duwe gegayuhan apa wae direwangi tarak brata nglakoni prihatin mula upama ana wong ora mangan ora ngombe ya kudu prihatin aja kok malah banjur muntap murka jengkele karo kiwa tengene merga jejere masjid ora dulungi pacitan terus muring-muring jejere madang nyendok ora dilungi muring-muring. Le ora entuk jatah muga-muga dadi dalan tirakat, dalan tapa. Tapa menapa? Tapa sinten? Tapa brata? Tapa brata. Yen ora percaya golek ana wong urip sing jeneng tapa, mesti cedhak
pangane. Cedhak kamulyane cedhak pangane. Ning angele mulya. Ya mung mergo cedhak pangan ning angele mulya. Tobat. Gembiraning manah kula awit kula sampun gadhahi momongan inggih menika Suryat Maja inggih pun Karna bali ning Petha Perlaya mengko tak duse banyu gege nada. Kepiye? Kakang Prabu Gendara piye? Kakang mbok gendari. Namung kanton dipun tenggoke mawon. Kakang Prabu Gendara nggenipun badhe mboyong putri Mandura Dewi Kunthi pikantuk damel menapa mboten? Prayogining lampah prayogi dipun awat-awati Kakang mbok. Balik. Wah, yen ngono kalah dhisik karo bocah nom-noman iki. Kowe sing kelakon mboyong sekaring kedaton Mandura Dewi Kunthi. Dasar kepara nyata. Ana Ratu Sabrang kok ngadang dalan. Aku Prabu Gendara, murid saka negara Plasa Jenar. Sapa kowe? Murid saka negara Ngastina aku Raden Pandhu. Kowe Pandhu? Dasar nyata. Pandhu. Sekaring kedaton Mandura tak jaluk. Kunthi tak jaluk. Langka ana kuwandane Pandhu. Gigit sing ngapit. Wah. Sokot wah. Hei. Raden Pandhu nyandak jemparing pamercu gading jinandhelaken kekendheng bedhongi murup natah jangganipun Prabu Gendara ratu ing Plasa Jenar tembus prapteng malikat aku tahlu dirasirna margalayu. Kakang mbok gendari pasrah jiwa raga
pasrah bongkoan nyuwun pengayoman kalian Raden Pandu Kakang Mbok. Bocah ayu ngandhe karo kadangi. Duh Raden, kamu ning ngono. Nami kula pun Gendari. Kula kadangipun Kakang Gendara. Lan menika kadang kula Yayi Suman. Inggih Raden, nami kula pun Harya Suman. Wah, jan iki kok enten sing beda, enten sing begal. Napa nggih nglakon kok wanita ajeng wani kali Ndara Pandu? Gendari, kuwi arep malas pati kadang babar pisan mboten Raden mboten guguripun Kakang Prabu Gendara kula sampun trimah malah kelenggar menika kula badhe nderek nyenger ngayom kalian Raden Pandu kula dalasan kadang kula Yayi Suman kula namung nderek kalian panjenengan kersa paduka Raden Pandu ngayomi dhateng gesang kula Raden. Kak YouTube napa mboten? Apa Bagong? Wong lanang sing kokean bojo, kekatan simpenan niku adakane gampang kena penyakit diabetes. Monggo diabetes belum ditemukan obatnya apa? Nah, kecuali satu. Apa Bagong? Mboten kula todoke. Gampang temen niku kula le kuliah nganti napa sirahe butak kula lho. Yen ngono kuwi duwe tamba. Kula gadah tamba. Tudono tak tuduke ning kula njaluk bojo siji. Oh, dengkulmu dilaos. Tambane apa? Mboten ajeng kula tuduke. Obate apa? Mboten ajeng kula tuduke. Kula kuliah niku 9 taun. Lah kok gampang temen ping perkara bluluk kok ajeng dituduke. Bluluk dirajangi, digodhog ngangge wedang sing umum diombe. Aja nganti sampean ngerti obate diabetes. Wong aja nganti-ngerti kok malah dememeng cerita dhewe kowe, Gong. Waduh. Aku ngomong ya truk bae keceplosan. Obat wong diabetes kuwi golek bluluk, dirajangi, terus digodhog, banyune umep diombe. Waduh, cilaka kuliah 9 taun malah kebadaran. Kados pundi Raden? Ya, ngerti-ngerti nih wae. Hom awek nam pasto nama mukira ayo saku mati ana nuwun ana nuwun iki piye iki kok mara-mara tekan negara Ngastina. Karang sowan meneh dihibur nganggo lagu pamuji. Lagu pamuji iki, lagu pamuji Laras Slendra patete. Patete songo. Menyura ora songo. Hah? Menyura. Ora masalah songo ya iso menyura ya iso. Lho, anakku Pandu inggih kula ingkang sowan. Tuk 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 dilang. Nong leng dandun dandun dang. Longleng longleng konas ganes kung tejon tirta ganes konas ganes wicarane tejo tirta atmaja nata rahwana winangkawa setan kok setan go bengong nek bengong berarti ora ya Mas ning setan setane liwat wis padha pepak sinaruja Pandu yogaku bali kowe nggawa putri boyongan
setan. Pokoke gembung tak undang setan iso. Lah pungkasane sing mburi kae menika mijil saking Plasa Jendar. Jenenge sapa? Naminipun pun Gendari, kadangipun Prabu Gendara ingkang begal dhateng ingkang putra satemah pasrah bungkukan, pasrah pejah gesang. Yen ngono, putri telu iki kabeh dadi putri boyongan. Inggih. Tok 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 dilang. Noneng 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 noneng. Kok ditabuhi. Jamake serpek kaget. Noneng noneng. Tak dendeng tak noneng. Meh apa? Meh Raina. Meh Raina. Goleki angel e. Pun sinuwun niki pun rampung lakone. Anakku Ngger Pandu, kowe bisa nampa kabegjan nampa kanugrahan boyong putri telu cacahe mapan negara Ngastina. Muga-muga taruna kang bisa ngungkuli Sudarma garwamu ing tembe besuke dadi garwa sing bekti setya kelawan guru lagi lan ngabekti kelawan wong tuwa. Muga-muga besok nggonmu Brayan bisa langgeng donya prapting delahan.